الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Jadi belum tak kawal. Okey. Orang iki lho wis jam semene kok daging ora. Tekan nang omahku jam 10. Iya ya, jam 11 kok durung ana junduman moro. Apa mung parane nang masjid wae? Masjid. Ya, ana yo ora apa-apa sih. Lah iya saiki. Heeh, ayo guys, dap. Sik wah. Iya ya, siap-siap aku nunggu screen. Screen sik. Aku panas. Aku tak bae. A few moments later. Jadi mending sampean iki tunda sedekah piambak-piambak supaya ngilangake rasa tamak. Mala ibroku kulu, la ibroku kulu. Tu al mansur wala yasutu bil mansur. Maksudnya apa? Maksudnya ya iku yen durung iso maksimal ya aja terus ora beber blas. Jadi ya mending sampean iku tuku daging piambak-piambak biar ngilang lagi rasa tamak. Ojo kok malah grundel ning panitiane. Malah grundel ning panitiane. Sampean sapa durung angsal ya? Yuk kene-kene, tak durung daging. Oh.